Kanjeng Ibu. Pun Ibu bakal budidaya piye bisane peranan pendoke padha lunga saka kono. Kanthi cara napa? Pun Ibu bakal mendho jemparing wae dina iki. Dewasane wonten dawuh. Karben ora kawis lara. Kita dewasane kaya nglepaske jembare. Monggo muni budhe sing bakal nglepaske jajane semiko iki. Elok temen ana jempare kok mlaku dhewe. Yen nganti anakku batuk kaca ora tak sauk malah bahayane. Prajurit ngaran mundur nek kendali. Benteng praja amat ditutup. Wangune ana manungsa sing bakal mancing ana sajroning banjir-banjire. Mundur dhewe sawetara. Mundur wadya bala saka praja Ngamarta inggih Ibu. Keleng kono perkara mbedhah praja Ngamarta tinemu gampang jalaran kekuatane wis padha ilang. Ayo tak kanthi munggah marang Suranaya aku kepengin nekseni Pandhawa dihukum mati Dewasarani monggo kula dherekaken Ibu. Ya tangening kalangiwan aglarwanda muncar timanlir kekuneng surang sorote tang padan kasolan pacarin purnaming kedono kayune Purwasejati
Sang Wanci wis manjing Madyaratri. Dadoting jeng perbaning dalu kang wonten janma lumaku kang kadul hamung lintang lupu. Mawa Prabu sumusuh blak ing langit biru ora mung kadadi manuntun kiblating wektu. Kawurian Sasadara Siniwaka agar antareng Gana Sumewa mes menatuning dalu ketingal pinastika paniayah Kenyormaja kang wis ndungkak manjing jagating asmara. Madukuh kang lintang kula sinambung gemak tarun banyak angerem kang dimesem. Jaka belek mermelek, Jaka tuwa mencorong mengku Prabowo. Angger kanceng ambelah kiblat nenggih lintang Bima Sakti. Katon bira kadya Sang Bima kang lagi padha marawasa naga Nemburawa. Watawe mangkono, saklingsire wengi jago puruk rame kanthi arsi. Sumusul bangwitan kang nelahi daya-daya ratu ning dalem manjing bumi. Kekejer Sang Panjerina ketewa dadi manggala dutaning Arka kang ngarsa Siniwaka wau to. Dewasane kagunang encik jumeduling repat Wanakawan nggih Kilurah Petruk sarwi Hanyekar Sinom Rujak Jeruk Datinuku Ki Sarmadi kaliyan Mbak Ukun Febriandari. Semoga Dan
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Widro. Kang Gareng, ana apa le? Wah, rumangsa bombong kalawan bungah. Lan uga aku bisa ngrasake apa sing dadi penggaliyane Bapak Triyana sekalian Ibu lan uga Mbah Yen Narta nggone prihatinake marang gerahing putra rikala semana. Sapa wanita truk sing ora ngedhak rasane putra sing ditresnani nandhang roga. Ning nyatane siji mesti loro jodoh telu wahyu papat pangan lima donya iku menungso ora enek sing ngerti. Ya ta, Mas Ferdinand to Mas Dito bisa pulih kekuatane ya ta, diparingi sehat lan bisa manunggal kawan kula warga agung saka nyaring Bapak Triyana. Ha tobat. Aku iki rumangsa bombong ing atase sak dapure Petruk. Lumantar Mbak Pujiani nampa dawuh saka jeneng Bapak Triyana. Iki kena kanggo pepeling karo kowe Kang Gareng. Perkara apa? Nadyan panjenengane Bapak Triyana kuwi makarya ana ing luar Jawa ya to? Nggih. Ana Kalimantan ning nggone nindake sambung sambang sumbang. Ora keri ya kuwi aja sok sombong. Nyatane nggone Sarawung kaya ngene iki endahe. Hebate wong kulino Sarawung kaya panjenengane Bapak Triyana iki. Kagungan kersa wiwit dina Jumat nganti bengi iki awake dhewe sowan tamu ora kendhat nggone tansah ndongaake marang panjenengane Bapak Triyana sak kulawarga. Ora mulya mung kejaba dongane Pak Triyana sak kulawarga manggih Wilujeng Raja niring Sambikala. Nggih. Tutup sak turun-turune lan mulya sak turun-turune. Amin. Kamulyan ora dirasake dhewe. Dasare panjenengan Bapak Triyana iki ora lali karo sumbere, ya ta? Kagungan kersa mapan ya ana kene. Upama diundhuh ning Kalimantan ana jane ya iso. Ning panjenengane kepengin dana rasa karo para pepundhen sanak tangga sing kepareng lenggah mapan ana kedung miri. Nggih. Merga Pak Triyana ndunderi apa kuwi wangson lali sumber bakal ketiwasan. Nggih. Yen aku percaya Pak Tri iki ora bakal ngaleke karo sumbere lan panjenengane piyai sing seneng dana rasa ikhlas lillahi taala. Golek dana rasa lillahi taala ora lokak malah kebak, ora utah bakal malah untuh. Nggih. Wong sedekah ora lempoh ning malah saya bakoh. Amin. Mula iya iki gane wis dicepaki gamelan kadawan gawa saka Solo. Wiwit esok mau wis tak sowanke. Waduh. Gamelan iki bojokan Pak ya penak. Iya. Esok bojokan. Ya. Kang Mas gelar kejokan dhewe ning omah. Ha iya kok kon joget ibu-ibu. Apa saiki wis wah iso ana kemajuan iso film joget gambyong. Wingi joget Banyumasan. Ha iya. Nganggo kacamata ireng barang wingi. Nggih. PC ora. Wong kuwi jenenge jogetan iki sandane werna-werna, Pak. Nggih. Mula iki para kadang pengrawit saka Adi yang arti budaya dadi ndah. Ibu Waranggana yang ora kleru oleh ngitung cacahe ana 11 Ibu Waranggana. Wah. Ana 11. Heeh. Nek lagi nglumpuk ya nglumpuk, nek lagi sepi ya lah jais. Loro e udur. Ayo. Loro lalen kabeh. Karo bawa sing tekane ngantuk ae. Nek iki ora seger kabeh. Pokoke anggere live TikTok iki dinaseger uripe ae. Nggih, ora apa-apa maju ning jaman iki ya kudu ngono. Heeh. Ya, monggo dasar iki ya di live streaming saka Cak Sragen lan liya-liyane oleh padha streaming. Kunjuk dhateng para pamirsa lumantar live streaming menika kula sugata lelagon-lelagon. Nggih. Aku tak nyuwun suarane Mbak Lia sik. Iki garwane kadangku Mas Aji Tandha Utama. Ha iya. Ya dalang elok, dalang hebat. Mitim saka
ngundaan nggih. Kula tak nyuwun gathik glinding lah jan sing matang nggih. Monggo kaya ngapa suarane alhamdulillah Kyai laris kaya ngono ya ana wektu dienggo awake dhewe Kang Gareng. Amin. Wiwit awan wis kelenengan ngrombak ukun bareng. Heeh. Lah jane Paragono senengane nandhamu awan ya nek ngomong. Sapa jenenge aku lali kok. Oh sip. Ah, Pak Puji ngoblok. Senengane nandhal iki. Monggo. Ini, iya, monggo balik ya, kaya apa? Gatik glinding kaya apa? Nggih, monggo. Ayo. Harano. Suarane lok sing kakung oleh ngasta pekeliran yo hebat. Dan awet oleh jejuduan Mas Haji Rombalia wis nganti kaki ini. Amin. Nggih. Aduh jan putrane loro wis hebat-hebat. Sing bareng asmane sapa, Mbak? Kenes. Kenes sing nomor kali? Waduh jan Kenes karo Kewes. Iya calon seniwati hebat, calon putri sing elok. Nggih. Ya, tutuke ngenulak ibune. Nano. Iya. Enak ra duwe suara ya nek.
iki dikluk kok cahe ya. Aga, nano, ya. Ayo kantri Terus pengen nang lestari ya. Ayo. Cengkok ya lumrahe, heeh. Ayo suara iki nek wis mapan, ya ta. Apa-apa ki nek wis mapan iki ditekuk-tekuk wis penak gae. Ngono ya suara ya. Iya. Ya dicengkok piye wis sak penake karo meren ngono wis iso golek dalan dhewe kok ayo. Mapan, heeh. Nggih, matur nuwun. Salam kanggo dulurku Mas Adi Tandhatama, Mas Agung, Mas Han, Om Sudir warga keluarga Dumbanteng, nggih, ngundang baru. Wis tetep seduluran antarane Solo karo Dumbanteng sak urun-urune Mas Adi sak keluarga, amin. Iki tak ngakoni bintang tamu sik, Mas Bagong Selak Mambu, ayo. Batang kok mambune. Iya. Ayo kene, munggah rene, bareng-bareng kok. Ayo. Petok aja diplerai bawa ayo. Kiai mriki niku yen mengapresiasi budayane dhewe ku hebat. Nggih, saestu Mas. Wayang itu dinikmati tenan. Nggih. Kuwi saking kami jem-jem. Nah, niki sing tasilkan dikasih kata sing ngendani kira-kira kata dalu menika. Alhamdulillah. Laku sing ampuh niku siji sabar, loro melek. Nah, niku. Nggih ta, sabar terus tambahi melek. Wah, niku laku sing elok. Nggih. Lah pripun Mas? Mriki niku ambane para kadang dalang hebat kabeh. Nggih. Mila Kyai mriki ya wis apal perkara banggon napa niku laku ning wayang. Sowan ning kene iki padha rancak-rancik pucuke ngeri yen ora ati-ati iso cocok dhewe. Mula wadine wong nyambut gawe kena guyon ning ora kena cengengesan. Nah, niku. Kira Yen paling kena guyon mari kena. Guyon iki ana manfaate. Nggih. Mila dalu niki kula kali panjenengan ditimbali panjenengan Bapak Triyana kadawan lek-lekan wonten mriki rengeng-rengeng lelagon enten mriki.
Piye sampean upama anu dadi kyai sepuh Pak Triyono ora bombong atine panjenengan. Nyembadani putra-putrane. Saestu bombong ngomong. Nggih. Tidak bisa diutarakan dengan kata-kata. Leres ora iso digambarke apa-apa. Nggih. Mila ya alhamdulillah. Ya Mas Bagong. Nggih. Cek cek melek bae. Iya. Ya syukur kudu betah melek Mas Bagong. Lele amat kula pun dalek kula. Ya melek apa? Sakit cewek. Memang sakit cewek. Melek ya. Sok. Ya sampean intune sampean sing positif. Oh iya, sakit lagi nang duwe ora itu. Nah iya no, niku wis dadi larangane agama, tur larangane negara. Nggih. Gitu, dadi warga negara yang baik. Aja menuntut hak wae nek kewajibane ayo padha ditindakake. Kudu taat hukum. Nggih. Menika kula ngintun salam dhateng Pak Kades Bapak Sumarno. Pak Sumarno. Nggih, matur nuwun. Dene wargane gelar kelir wis diparilah. Nggih. Mula ayo iki rengeng-rengeng nicipi suarane Waranggana Boko siji. Nggih. Mbak Pujiani, aku tak nyuwun bawa sinom lo gondang, lo tibane langgam ireng manis. Wah, iya. Aku kangen lho Mbak Puji. Mbak Puji riyen yo warga abdi. Oh, biyen. Nggih no. Iya, kos-kos sing sinden kok. Saestu. Salut dengan beliaunya. Nggih, ya biyen sing nom dhewe ya Fahmi niku. Iya. Nggih. Saya itu wajib. Ya ra tuwe. Tuwe-tuwe santen setuwe ya Kental. kental. Santene maksudnya. Ah iya no, saya mentes no. Tak ono sing ngegok ra ngerti. Kayak pengamat kok. Lho pengamat itu wong tuwa iki kaya tuwa saya nek ambil iki saya tuwa santene yo kental. Iya. Tuwa iki lho koyo bila semeleh. Ambil semeleh saya madhep. Semeleh terus repot. Lho kowe iki gak kuat tuwa yo kowe bukti ke aku. Oh, bodoh ini miliran itu aku munjung lho. Munjung di parah. Munjung makil anakku sama ini mau Wis tapi jane dodol apa munjung. Oh, disangoni wong fitrah sing penting anu kok ikhlase kok. Terus dihitung kilon. Kalau nunggu wonten mikir mriki Mas Badi wau, wonten sing jauh do beli pakai wae modal nyuwun praktek ngaten niku. Oh, nggih. Nggih, iku ana fragmene. Dawuh Pak Triyono Nggih no, kula didumadil pamrih diratani. Nggih. Monggo Pak Puji. Lah, panjenengane kiai sing lenggah manah. Lah sak merdikane, aku nek arep ngatur jumeneng ya Mbak Puji iki saurarane ya sarjana. Nggih, iso ngempake pan-pan wancine basa ya basa, wancine tetembangan ya tetembangan. Ewa dengar nyekar karo jumeneng ora masalah. Ayo Mbak, Lenggah jumeneng derek Mbak Puji, ya. Nggih nek kepareng ya mriki gen mburi ya. Desa. Sik, apa sulah-sulah kok kelet iki jariye iki lho Mas. Oh iya. Ayo terus suwe-suwean yo kelet. Wong iki jero. Ayo, ya apa sih namanya gendang ireng manis. Wah. Oh, nggih wonten Pak Tri niku pekarmane ya mung klenengan gitu. Ireng wayang. Nuwun. Moga-moga sekolahan wayangan ing Samarinda ya, Pak. Amin. Amin. Nggih. Amin. Bintang taune metro tok ae. Mboten kabeh. Oh, nggih maksae. Aku omongan lho. Nelongso. Monggo Pak Musi. Monggo. Wiwit biyen Pak Musi iki basa-basa sing
gratis itu elok tenan. Pentingan. Wah, itu sama pengadilan ya ngono. Lagi semen itu sekarang triplek itu. Oh, biyen ora ngono kuwi. Maksudnya masa triplek ini kok turun itu loro sampai kok lancar. Tapi tripleknya apa? Teri ini telur kan boleh tak kalau main telur boleh. Kalau kaya jarang laku ya plak-plak. Gampang. Ya, dini ya triplek ya. Ya. Bagus sih. Nang desa beksan sonten wau napa nang ini gabyong napa? Madurna. Menika ingkang rikta anu panjenengan nggih. Anupun beksanipun. Oh, nyilih rujak jeruk niku gabyong. Niku taun pinten panjenengan anu ngripta beksanipun? Niku tahun 2018. Niku karya panjenengan. Nggih. Oh. Kangge bahan ajar wonten jurusan pendidikan seni pertunjukan isi Jogja. Oh, nggih. Nek malih samanten sampun kula sanaken Mas Rida. Samarida. Oh, ngeten. Nggih, alhamdulillah. Mula Pak Ri yo apal kok ya. Nggih. Muga-muga anu tuwuh Mbak Puji liyane yang meneruskan kabudayan yo tari yo sesindenan gitu. Eman-eman yang sarjana kok nanti ora berkarya iki eman-eman. Nggih. Lalu ngajeng teng panggung nek pun gawean pun boten. Ah, yo sing mesti wis kawat kowe. Suaranya jejos. Panjenengan kok dari sini umpama ning panggung wis mung lenggah tok tak demi bakso jahe karo nantani ning sewengi ngono aku wis trimo. Wis ora usah ngomong apa. Itu goni. Lah wis kaya segondhok karo sambel bawange wis beres. Wis ora usah nyuwara nek kalek entute. Bapak terus nek luwes kepes demes. Wah, Mbak Darsine nek gambyong. Wah. Panjenengan nek trisik ora tekan tawon barang ayo. Mbak, dari sini nek joget patrane ngene lho, Bu. Ngene. Pendak siji, pendak loro, terus nyewu. Nek kaya apa ngerti. Maka Mbak Puji lanjut. Bareng saiki Nggih. Jas itu to, Pak. Nggih kilen mriku Mas. Kalau SMP ini kilen iku sareng kali Mbak Endang, sareng kali Mas Tri. Itu cek Prabu Domili ya. Dumiri ya dumili. Mau pancen Domili kok. Kupinge kupinge. Boyong rumah Berapa untuk Mas Kusuma?
Ngawur. Ngarani medel yo. Yo. Sing iki anake. Nek geser-geser iki gendongane. Yo. Ya. Mau ngandung selamat apa ini ngono kok mengutamakan isi hati lah wong kuwi bawane yo ngono Jadi pun nanti sejarahnya kamu gak lantung mah. ya wis ora disajarake wis Nanti Mas Pri. cara piye wae ya salah gawe maka tambahin Mas Mede suarane selon Mas kelinci ucul aja ngomong ya matur sembah nuwun Mbak Puji. Nggih, sami-sami. Nama Jume, bareng ini oleh orang santri badhe ben ngono. Oh,
Sindro, malah sindro, orek. Yo. Yang apa? Ayo. Maka. Pergi. Maka, iya bentar, terus. Yo. Mangga bau lah kok. Aku ya suwe ra petok bau ini jane. Pokoke anu awet to. Anu beneran anu to saiki ra anu bikak les-lesan sindhet ta. Oh, nggih. Muga-muga siswane saya akeh. Amin. Terus panjenengan ora kembo oleh nyinau utawa paring ngilmu dhateng adik-adik sing seneng sesindenan. Nggih. Bermanfaat nggih. Lewat kabel itu bukan restoran singen, orang mau privat singen, jadi privat atau privat nyopet gitu. Pengen las oke. Kelas sanggure ora. Mangga. Menano. Mangga. Iki, Mbak. Tapi itu rada maju ra apa-apa. Pak Li, bisa ra dimaju ora Pak Kum saestu pun. Bagong, rada mundur kok. Lala gambar. Ora nggih pojok nggih tak ya. Nek burine ayu lho. Kalau tak dimaju kok mali kok dianggap dalem ya Pak. Lho nyak daleme dhewe kok ya. Monggo Mbak Uut. Oh!
Ceko ae. Ayo dong. Artinya yang enggak apa nah nyatane kula karo jenenge itu kewajiban nonton ketoprak ya lain ya. Terus belum korbannya selesai belum antara yang ikro 2 oh pro 4 ada wontenaken giaran ketoprak Sidopora badhe hagelar pramen Sri Tanjung Sidopora Sidopaksa oke Sri Tanjung Dipaksa Sidopaksa kandidaken dening Mas sandi wae saking Sukoharjo. Sri Tanjung dening Pak Uun Febriantari. Ingin boten kula sebat, boten ada dapuran yang ngantek melu tegese pemain ra duwe izin, pemain rai gede. Ya melu to. Dadi sapa kuwi? Batur kuat barangnya. Oke. Atus bulan, nggih. Monggo. Wilujeng amiraken wilujeng amirsani ketoprak. Payu apa ora? Monggo. Wilujeng amirsani. Tinggal kosongko dalam kepatian Udara kelungkuan aku ngwakti balik rojo sing awujud mas pitung-lentungan bolo pitung nanging sakwise aku temen dalam tempat rojo iki apa Kowe iki dadi bareng malah dadi pemulung iki apa? pamunten nyambi kali resik-resik lho kalau barang-barang bekas sampai 1 kilo. Kosek tambah iki patemu wis karo kanjeng. Lho, pate kok ora iki apa? Perahu. Oh, rawuh. Bantu blek iki. Patine dorong wis rampung iki lho. Gitu. Luar wedok. Dikaju. Pripun masake? Dengan ora, yen to mripat kok bangun iki ngene ora. Sampe mendem. Pun kakang lagi bupo karo kowe tajuk. Lho, iki napa Kang Mas? Tajuk. Ora rasane esune. Bene to. Bane kuwi pati nang lolor. Si tajuk. Ana ing raja Sumbawala lagi ora pageblek mayangkara. Aku sing nyagawan pati ku balik raja. Sing awujud mas pitung-lentung lan gumbala pitung-lentung. Nanging sakwise aku nindakake gawe ratu sing kamu jebul ke omah dan sing kudu ngapran ditajuk. Kowe kuwi ndak sente ditajuk. Lho. Boten Kang Mas. Kok astu tresno kalih panjenengan. Kok boten Lan wis ditajuk. Kowe ngomong tresno yen dengarku nanging ning kuwi wis ndak sente ditajuk. Tajuk. Lho rasane atiku. Biyen wong cilik ora akeh tak mundur dago. Tak sekake kaluhur dadi bojo pati. Nanging kowe saiki males kumbalan rai-raiku. boten Kang
wangi. Ditanjung. Ayo aku. Wes minta setting karo aku sudah gitu. Iya apa ora? Aduh. Ora maneman kaya ngene kok diborong. Ayo melekan ya. Wes iki apa sih aku? Pusaka. Iya, pusaka. Iki ora pusaka, petel. Ditanjung apa sih tak kowe iki? Iki ora petel. Pusaka. Ya ora mriki. Ditanjung. Ngekelan pusaka kan awake. Iki bakal tak terangkan yo awakmu ditanjung. Tok tok. Ger, situ pakso. Iki dadi apa? Kan yo dadi bakul ya. Baris mati kok. Ya wes dadi wong mati ya. Ditanjung eling Gusti. Eling arep koyo ngono dak panjenengan. Iso tekan kok bae-bae. Ora hidup kuwi bojomu ora nanging yen wis tumindak setting kuwi kudu disampurnake. Ditanjung. Kowe bakal aku suruh dipecel opo wis ditanjung. Omah kotor yo ora usah. Kamu mati ya. Ora apa-apa diwarisan. Piye? Ora lari. Ra lu diro. Yo. Yang ketemu aku baca kata terus wis salah. Nanging yang ketemu aku wae kepiye? Alah. Ora rapi. Ora asal. Asal rapi. Yo. Maka tak gopek apa sing dadi omongan Gusti. Kamu lakukan apa? Hei. Podo sejenono. Lagi wingi wong lanang tegel mati bojone kejaba. Pateh sido wae. Monggo ditanjung wis pindah sete. Ditanjung. Alhamdulillah, wis ketoprak wis rampung. Ya, ketoprak rampung amargi menika mboten Pendapatan mboten tapi amargi ketoprak kuek-kuek. Tapi intine ngene lho, Kang. Takon sing kanjengnya iso kanggo contoh wong mau mah. Ya. Wong ki mau mati sing dipaksa ki mlebu wong. Terus kok ngapine ngatek bojone dipateni. Kamu kok bojone ora tindak sedek.
kaya bujuk kae. Bujuk dhisik. Bujuk dhisik maksudnya. Berarti aja gampang diomong wong. Nah, ngono. Dadi bakone kudu diopong. Saya nama bojoku diopong tau. Ogo mikir. Iki ana penyuwunan sambel kemani. Saking kadang kula Mas Agung bakar kersane sambel kemani. Yo, diaturke Mbak Un. Monggo. Yo, yo ta, diaturke monggo yo. Nggih, matur nuwun. Niki wonten WA Mas Petro, saking Mas Kardoyo Jumantono. Ngersake Mbak Suci supaya ngembangke lagu Pananda. Ya, ngene Mbak Suci, monggo mentaran-mentaran. Terus. Lagu penyuwune Mas Kardoyo nggih Pananda ya. Ya Cak di anu raceke. Monggo, ya Cak. Monggo ayo.
Nggih, Pak Fahmi sih. Pak Fahmi yang ngenteni ngono. Iya. Monggo. Iya, diatur nggih. Monggo. Iya, Pak Fahmi. Iya, ta. Buka terus sih ora apa-apa, iki dilanggapi sih. Monggo, ayo. Sapa sing nglakoni lawan kang sadya Yeah.
Haji matur nuwun. Kemarin iki kok lagu suwe banget ya. Ini beberapa video tahun Lang nggih panandang nggih. berarti terus jadul iki lagu. Iya, Pak Suci, ayo kene. Arayu kene, monggo. Ora sing sakit podha kuning diaturke. Monggo. Kula ngenalaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya. Pak Martono ing Bojonegoro. Nggih, ayo para kadang-kadang SBA sedulur Bayu Haji ing Semarang Rawuh tuwin ingkang monitor mantan live streaming. Nggih, oke. Matur nuwun. Ayo. Diaturke. Monggo. Podha kuning buka celuk. Nggih. Saka Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Mbak. Ayo. Ayo, iya. Yo!
barang terus. Rancak gamelan saking Nanyaran. Nggih. Menika wonten penyuwun lagu ayang-ayang. Nggih, ayang. Jan iki lagi inggih ya. Niki wau diwonten penyuwunan. Mbak Eka. Nggih. Ayo sapa mau sing nusani lagu ngene to. Niki wau saking Pak Widodo Klaten. Oh nggih. Nggih. Menika kala wau anu iki sing dikersani ulur nambah kok nggih. Ning nuwun sewu sik niki kula gantos ayang-ayang nggih. Wonten panjenenganipun sampun transfer Mbak Eka siap. Matur. Nggih. Nggih, siap. Monggo, yuk. Diaturke, Cok, ayang-ayang. Monggo, Mas Agung. Selamat menikmati kalian ngukir rancangan. Ayo, ayo. Monggo, Cok. Monggo. Yuk.
saiki warna-warna ae. Ah iya. Ayang-ayangan ayo. Ayang-ayang. Yo, tak Rizky karo Mbak Dita kene ayo monggo. Sekarang turuk. Wonten ing saken sarung jagung pelok barang. Nggih, sarung jagung aran-arangan. Oke. Ya, dijum loro. Nggih. Oh, pertama Mbak Rizky, kedua Mbak Dita. Monggo. Ya, diaturke ya sarung jagung. Monggo. Monggo Mas Heri dipun bukani. Buka penerus kok piye? Rumangsane wah sesuai sekaran dulu jane Pak. Terus sekarang coba. Wah, saestu niku. Yai Kampion ya ngoten niku. Kalau kaya wong ngelangi kok sekarang. Monggo, Mas.
pun kata lepat diagung panasane. Penjalan donga apa Mas Diro? Ini dalam mugi-mugi lekasipun Bapak Diro Sakwato masa binakan dari Gusti Amin. dijabah sedaya ingkang dipun setya dipun singkiraken saking pemala. Amin. Jelebuk karo apa ayo. Manamugi kagem Bapak Triyono Sekuwado sasampunipun ngawontenaken pasamuran dalu kalenggahan tinggal dina manggula pangrecono tinamana nugroho ingkang agung. Amin amin. Sehat panjenenganipun Pak Triyono. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan. Monggo nutuke laku.